Assalamualaikum Mi. Waalaikumsalam. Atuk jatah daging toko masjid. Daging apa iki? Loh, daging sapi mbek wedhus Mi. Mosok daging sapi ambek wedhus dicampur aturane ya Kandhane. apa? Sik. Apa, Mi? Kon-koncone arek ireng iku ya. Sopo Mi? Arek paket iku lho. Darno ta? Ya, sembuh sapa Mbok Tarnot Mbok Karangan. Iku aku arek paket iku arek ireng. Apa Omi? Ulung warano arek iku. Aja Nggih. oleh nyedeki anakku. Nggih. Aja oleh rene-rene aja oleh ngubungi anakku. Anakku wis tak jodohna mbek CEO Grup Tomo Jaya Abadi, paham ah? Paham nggih Mi, paham Mi. Kon gangge ngerti temen ta kon? Ngerti Mi. Kon oleh gedene awakmu tok kaya kintel ngono. Ngerti. Panggih konku. Ya sing tak warano Mi, ya tak bali sik Mi yo. Pasusun Mi yo. Yo, bapak nek diwara temen arek ireng. Gak sudi aku. Cek kaceren ae nang anak. Loh, Kon niku tak kon niku. Ngombe kon tak. aku mari jamu Ibu Silpi ngalor ngidul. Wong aku nate rono lho ngeki daging kurban. Bo jenenge aku mau rada muangkel. Ku tak jupuk maneh daging kurban mo. Jebul maneh po, Bang. Waduh, ganti mari pedho ngalor ngidul maneh aku. Tak bali tak. Timule. Gopo ae kon dungaren kon. Iya ono pocong saiki wedi aku. Tak ah. Sumpah ono pocong bae sik cah yo.